Entek kabeh iya. Iki jenenge omah gongs, omah pentol, omah magongso iki. Omah pentol. Cuminya ada, Mbak? Cuminya ada. Ya. Cumi, Pak. Cumi iki apa? Cumi ya cumi no. Ya padha kowe weh. Lho, jenenge ngono kae. Urang karo cumi bedane apa? Ini ada gongso ceker. Gongso apa iki? Daging, ayam, udang. Ada udang ada, Mbak? Mbak nek mix apa ya, Mbak? Mix itu milih dua. Apa ya? Oh, milih dua. Yeah. Aku mix yang enak nung. Miso ya, Bang? Kok miso tuh? Mix. Eh? Mix, campur, Pak. Cumi udang bisa, Mbak? Bisa. Lah, aku nek orang mie karo apa? Sego. Nggih. Masih bisa, Pak. Tapi apa? Eh, mau apa? Aku gongso mix. Gongso mie piye? Nggih, campur dua bahan. Sik to, gongso kok mik iki ngono. Iki kentang kentang goreng. Kentang goreng, sosis goreng, mie goreng, bakso. Oh, gongso. Pentole entek ya ora orang kene pentel, Mbak ya. Sampean iku. Iki nomor telepon iki, Mbak, nek pesen. Nggih. Oh, oke. Okay. Nyen dhewean rene kancane ya? Mbak ini dhewe wangsul. Oh, Mbak ini nek gongso iki dimasak apa? Mung kaya sego ora kuwi. Nek dime karo mie ayam karo mie balan. Enak ndi? Paling enak ndi? Nggih, seneng ae sih, Pak. Nek sing aku nggih. Masakan yo gongso, dene yo kopi yo. Yo ngono sik yo. Mie goreng lho, Pak. Mie goreng. Mie goreng omah enek, Bro. Jare arep kuliner sing beda, piye to? Wis, napa sing enek ning omah? Ya gongso apa ya mbak? Gongso apa? Gongso apa buruknya? Kamu apa? Kula mix. Cumi? Cumi. Enaknya mbak, gongso apa enaknya? Sing habis. Sing habis daging. Saliannya ini apa? Enak kabeh. Urang enak? Ya wis toh. Cumi enak? Ya wis cumi ya mbak? Cumi. Gongso cumi. Oke. Okay. Sudah sama nasinya belum mbak? Sudah. Oh sudah, oke. Okay. Aku minumnya limun tip, eh? Sedeng. Ya. Limun tip panas, Mbak. Iki bukanya jam piro? Jam 10. Oh, 9:30 sampai jam malam. Piro? Jam 5, jam 6. Ya, nanti tak obo-bolo-boloku ya. Jadi teman-teman sing pengin dateng apa ya? Omah pentol spesial gongso. Nah, HP-nya ini ya, Mbak ya? Nah, ini kontak HP-nya. Depat SMA Negeri Gemolong. Iki sing dodol Mbak sapa jeneng iki? Sing ayu iki jeneng sapa iki? Ike. Mbak Ike. Nah, sama Mbak Ike, teman-teman Gemolong dan sekitarnya. Ya, yang suka kuliner. Nah, silakan ini. Ada kentang goreng, ada sosis goreng, ada mie plater, mie goreng biasa, ada mie kuah. Wah, komplit banget ini. Pentol kuah, aneka gongso, termasuk gongso ati bareng ya, ya Mbak ya. Walah, mantep wih. Enak, enak dia ati karo omomu, cumimu. Senengnya lho, Pak. Bingung aku. Wis kamu cumi weh, cumi nyubune weh. Ya mbek, sing paling enak apa jenengan? Cumi apa ati? Manut jenengan ya? Lah senengane ngoten iki, Pak. Podho jenengan senenge piye? Hah? Seneng saya ketemu. Oh, jeneng kabeh malah. Cumi, Mbak. Cumi. Bismillah cumi. Cumi nek pengen ati rene nek weh. Wis, ndak dadi ati malah. Oke, teman-teman sekedar referensi mungkin ada di Omah Pentol, barangkali ada. Ini depan SMA Negeri Gemolong. Di SMA Negeri Gemolong, posisinya SMA Negeri Gemolong. Ini ada deretan ruko, Omah Pentol spesial gongso. Di Jalan Cintro Sancakan depan SMA Negeri 1 Gemolong. Ya, luar biasa Omah Pentol mungkin. Terus muda. Hadir di sini eksis senantiasa berkah manfaat luar biasa. Kontrak bayar berapa sekarang sini? Kontraknya berapa? 4 juta. Wih, 2 juta, Bu. Lah, iki murah kan?
Murah ya? Murah ini jadi join sendiri apa sama kakak? Sendiri. Oh, jenengan sendiri, modal sendiri. Oh, tapi jangan dulu pernah kerja di resto, kok komplit gini. Wih, pinter berarti, pinter masak ya. Sampai durung di bojo. Alhamdulillah, nanti is. Nanti nek di kanca-kancaku bagus akeh. Mbak nek butuh modal, Mbak. Saya membantu promosi di BMT Insan Mandiri. Nek butuh-butuh investasi juga. Dia titip tabungan. Bisa diambil ane marketingnya. Itu lho Mbak, dekat di Bogor. Jujurkan. Jujurkan lho Mbak. Iya iya. Aku sering dibelikan tapi dibawa pulang sama teman-teman di kantor. Sering sini lu cewek-cewek. Beda lagi toh. Bendol Dewer itu di mana? Itu sebelah mriki. Ini ya pada pendol toh, beda. Wah, pedes. Nek gini gak pedes. Ya, siap. Oke, makasih Mbak informasinya, Mbak Ike ya. Semoga senantiasa lancar, berkah, manfaat. Assalamualaikum.